Rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asal cerewet kowe. Nek ora wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padangane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Begawan Durna. Sing tak wedeni awamu. Wah, yen ngono Cetha Bagong sing meparangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Badraya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal meparangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso meparangi karo kowe kejaba namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Blegegegeg sadulita mel. Lho gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutruk. Aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Merga wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sapa ta? Suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetan ye, engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih kula pun ngertos. Mremban wilujeng rawuhipun. Slamet Semar Prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula. Iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Oh nala gareng gak tampa pangestu tampan ana ya nala gareng. Kula pundhingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya nala gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu tampan ana ya Petro. Nggih kula pundhingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Nadyan kowe tak pandhak wae elek karo aku. Ning gandeng kowe drajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon. Sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek. Durung koran Adipati Harya Sengkuni pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pangertine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek kok. Lah iya aku ya mung ngomong ngapanane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe wigatosipun enten apa rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi amruhanamu Prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe.
Nanging aku mundi dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya? Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggonmu urip ning alam padang. Apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur, bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki, sayekti mung kepengin boyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa, nyawiji ana negara Ngastina. Nggih. Oh, Semar mongko to, ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane. Aku tak takon karo kowe. Wong endi sing ora kepengin mukti, aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat. Kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, marata coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu. Ora tau gelem dandan-dandan bale wismamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, kowe gelem ngomong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina. Dek, kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti. Oh, sandanganmu ora kok luthuk kaya ngono kowe. Jarek ora tau ganti. Monggo wujudane ya kaya ngono kuwi. Ning negara Ngastina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng Lombok Abang nganti bosak kaya ngono tak ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda 8, kowe bakal kasembadan. Waton kowe gelem ngomong marang para Sata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mengkono, mula nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kowe nang kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming nang kene dadi panakawan, manganmu ora ajeg. Kadangkala sedina ping 3, kadangkala sedina ping 5. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan temen para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru. Kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesti kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, monggo uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggo napa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah, wis bakal tak sediani. Yen perlu ora ming omah wujudan omah lumrah, nanging njaluk tingkat pira? Lho. Njaluk titian apa? Kowe rabi saben dina kelakon. Aja ming menyap mencep kaya ngono. Ning petungane Begawan Durna, ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep. Oh, swarga donya yen kowe gelem urip ana negara Ngastina. Gareng piye? Ampun gelem, Pak. Niku ming kadonyan niku ora digawa mati. Urip mubra-mubru duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora digo ngadep karo sing gawe urip. Pun mboten saking nggo. Petruk piye? Manut Bapak. Bagong piye? Gelem wae, Pak. Bagong odian ora. Suwe banget elekere to. Iya.
Iki ana kesempatan sugih. Ya Pak yo, menyang yo. Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan Ponokawan. Aja kuwatir, Bagong, mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki duwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor 2 omahe Gareng. Sing nomor 3 omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirik. Oh ya wis rasah wae. Menungso padake kirik ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Adine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Mremban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning Alam Padang ki piye? Ukuran kula urip ning Alam Padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat pangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ing Alam Padang niku ati. Ana kebekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit. Yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine. Mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong bakal ngadhep marang pangayoning Gusti. Ngoten. Duwe derajat pangkat, duwe bondo donya, nek uripe adoh karo sing gawe urip, niku sak dalan-dalan kesandung-sandung, kesrimpet-srimpet. Ning arepa uripe kaya kula niki sarwa kekurangan, ning cedhak karo sing gawe jagat. Lakune ya kepenak, ora bakal kesandung, ora bakal kesrimpet. Kuwi mung penemune wong goblok. Penemune wong sing ora ngerti marang ilmu. Sing kandha sapa? Wong sugih, wong duwe derajat kok adoh karo sing gawe urip. Ming gumantung karo nggone ngrasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembahe. Contone mboten nganggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungso sing kokean derajat pangkat kokean bondo donya wekasan mripate wuta karo sing gawe urip terus ngawula karo bondo donya niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat sing duwe bondo donya ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguwasaning Gusti niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar emoh. Upama Semar niku urip ning Alam Padang, kula tak urip kaya ngeten niki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lair kula bungah, batin kula seneng. Kok sik? Kok iso kandha lairmu bungah? Monggo kok sarwa kekurangan. Lair niku mboten kok perkara branda donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh ora duwe dhuwit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparuh, niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong, niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para Sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudha paripeksa. Mangke riyen. Pendhita kok brangasan to sampean? Pendhita kok ngujo karo mubal-babaling nepsu. Wong kula emoh kok mang peksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon ki adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardekane wong urip. Saben wong urip ning Alam Padang niku duwe kamardekan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bengawan Durna. Ngerti ya?
yen to Karang Kadempel iki wis akeh panganing para sata Kurawa. Oh, Kurawa sago bumi angus Karang Kadempel Semar Batranaya. Oh, Bagong arep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembug sing apik-apik kena wae. Sik, kok sik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhire Durna iki mau sing marai emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketapke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sak karepmu, sak karepku ya sak karepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa do teng brengok. Iya. Dur. Loh, ora basa karo aku. Sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Negara utuh Karang Kadempel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampean sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembungku sing endi? Rumangsamu apa anggapmu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo Karang Kadempel. Karang Kadempel ki mung papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe duwe perkara karo bapak, dirampungke karo bapak. Ora ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak Karang Kadempel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas Karang Kadempel. Iya aku nek ra tuku rokok sik. Sengkune wis gila kae. Mungsuhe keamanan Karang Kadempel, maka wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar, Gong. Kowe asal cerewet kowe. Nek rawani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandhangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ra siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandhake nek wani. Iki nandhake nek wis wani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Ngerti iki kathok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wus. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Bakal Durna. Sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone boyong marang Semar Batranaya. Pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Ning gandeng tembungmu wis gawe panas kanan Karang Kadempel, kowe ngrasani uripe kawula sak Karang Kadempel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namung Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Saking edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blekedhuwek, gak blekedhuwek. Engko gak ugek-ugek wis. Wong anggere susah seneng kok meng blekedhuwek sadulita lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kowe wani karo Bakal Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo, nek pancen kowe wani karo Bakal Durna. Ora ning kene papan wong neter kanthi jayan. Kowe iso ngalahke Bakal Durna, bapakmu slamet ora rak boyong nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso boyong Semar Batranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo ae. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak tratape, kowe jiri ya wonge. Nglangkai kuandane Bagong, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Nandane ya, Mbak. Nek wis resmi, wis ijab, ya aja sok ditoki njaba. Kuwi ora apik, dosa. Ngono? Paham ora kowe? Paham. Saiki apike nek tantang-tantangan aja muni metu njaba.
Tanah ayo. Nendi wong neter kadigdayan ngono ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pamane wong neter kadigdayan ning jaba ayo kowe mesti metu jabae. Ayo neng pratan karang kademen ayo tak jereke lenggane. Iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mampake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyongi ning negara Ngastina. Masalah ku arep boyong karo bapak ora masalah, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ora ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngerti apa ora? Anoman ya Senggana. Ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremuk karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tahu. Iki Ijen tahu ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangliawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya. Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon e. Oh, nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatohi ae. Mbut ora. Yo satu-satu. Moh. Ora wani kene. Canggleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis ngono. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya. Patih kok dinggat-nggatke ora. Apa iki ngengaran Anoman? Nggih, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo, kalahno anake Patih Sengkuni para sata Kurawa menawi badhe njajal kula sumanggaken. Surtayu aja kaya bocah cilik, aja meneng wae. Iki tandang ana. Anoman ora minggat pecah siramu, mara maju legane atiku Raden Surtayu.
Ayo, ora usah pamer. Sirahmu sa oh waduh wah mati dan Mbak jebol dada manoman.
Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwe. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ku carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih, tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi? Nggih. Kaya kowe kuwi? Nggih. Lho. Kok malah singset? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso Man. Pengen saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono kok. Iki syarat. Gawes. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk iki. Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Le ngulu kaya angil kae ya. Sebul. Nah, ayo terus. Truk, rono kabeh. Men aku ra muni. Coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Mangap. Kuwi ya pembalasan. Ayo udu tai. Jadi lek wah oke iki ora apa-apa. Oke ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Direk piye? Ndono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso mbeker. Waduh, edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lah tuku sempritane ndi? Hah? Lah tuku sempritane ndi?
Iki ora sempritan ya reng iki pancen aji-ajine Anoman dikeke aku. Oh. Carane, mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Kok ming kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker nek sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramrata, Jayamrata ing Banjen Pandara. Oh, bodoh. Candhak ora we. Kok mlayu ngopo? Ndara-ndara gati. Aku wegah nek muncul kowe. Heh? Aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh? Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu gendeluwo. Genderuwo karo bojone Slimbit. Bojone genderuwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumpah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani genderuwo sing Slimbit karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Wah. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Tak polo nang kene. Oh ketel paksa iki aku. Ya. Tibananganku jeblok jadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dening aku. Ya. Modal we. Remuk wae. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Ha jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ayo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibakno. Ucakaku Kiai Bendo. Iya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping 3 laku nangan. Iya. Elok cilah apa ta kuwi? Sirah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Aduh. Glaji silahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilamu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping 4. Ya. Edan. Lah apa-apa. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Daimatu. Sandal jepit iki lho kunjup ning masjid. Oh.
Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya. Edan. Pedro. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebalang. Pangelan Pati ngestina Halya Dulma Gati pelangane Pacatata kula nganti kala-kala Petra wilang bebalang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akae nang jauh kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajil. Halo. Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebenen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdoyok. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibantingi ngalor ngidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margalayu, gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cing calah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah ya laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira weh lah, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Bewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dek mati. Bagong kok iso mbeker. Iki nek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok dudu. Piye? Nyata teng Anoman gleleng. Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayal lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru Giralo. Omong kleru.
Gorila, ayo, kudu gila lu. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Ya wis. Hah? Ngejak gogo. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulai. Kena mulai ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, ya. Kowe iki ora edan lho, Jon. Aku ki Pati, lah malah marang krek, mati. Iya, ora. Ora, mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya pajake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping piro? Mboten munggah ping 6. Apa sebab ora munggah? Ngincenroke Bu Guru. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincenroke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, ketok apa Sengkuni? Ketok jepitane. Sengkuni Dalem Pak Guru. iso nyanyi Saged Pak Guru. senengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong anggere mantul tak bandem batako siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Apa kowe aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Selmi. Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi Selmi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Selmi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Wah, anggere mandeg bandem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate, pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi trodan niku anggepe kula ora isin lho. Kula niku kanca sampeyan, ada-ada saka Gresna tekan Karang Kademan niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano, main-main piano. Dik Pate. Ora isin-isin ke to? Sampeyan niku Pate, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sakarepe dhewe. Bermain diringi. Dik Pate ampun kaya ngoten. Lho, iki mesti vokal gawene para panakawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diringi Dengan piano. ding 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 ding. Ding. Waduh. Kibote Yamaha. Iya. Hei. Sawangane wong tuwa napa bocah?
Gerangan. Kula tekan riki niku mergo melu sampeyan piyona. Kula niku dilokke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piyane main-main. Apa dulu kok melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa ini. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Petruk joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget ki ora ana aturane. Zaman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Zaman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku enten iki. Bangane teko. Lho, antem pisan dies klikar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelut niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena. Nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya, celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, Nyo? Iya, ya wani nek meng kaya ngono. Ayo. Oh, mburi kok piye ayo. Lho kok ming gelis ya ben. Kaya kula niki Nyo, dimatke. Mburi kok piye Nyo? Lho, dada kok Nyo. Ngono lho. Ayo, iki ya kok. Nyo ayo. Mburi kok piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimatke tenan Nyo. Lho iki ya Nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye Nyo? Mburi ya mburi Nyo. Isih. Ayo, ayo. Ngantem modar tenan aku. Yo, belut yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Oh, rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae, gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda, yo. Lho kok saya lirih? Ha kesel kok. Oh, yo.
Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Buyer wong ya. Nyo. Wah. Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Kuwi tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe, kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya apa? Trembelane nak. Rekake arenggu kados sasana malah keson Jambaya Kakang Premban Durna. Mang minggir Depate, mang minggir piyambak. Purnena panalingane rumajaring ratri lenanggak jangkanira kapisanan ong aneng perang Bratayuda ayo ndi sing seneng Anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuwatane Kyai Cundamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Premban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal-babaling nafsu, mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula. Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsuh anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku pripun to Premban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Premban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing kunjuk ngarsa Paduka Premban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone. Lole kentos walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Karepmu piye Semar?
Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Dono. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin boyong Semar. Mila ewa ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar, waton saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gegsang Penemban. Lole. Kentos walu gembol manyor-manyor duk neng Dungkul Wana dadi alas dadi wana. Ya ta Semar. Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kelawan apa ing dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang didunung Sekar Pundak Tunjung Seta. Yen wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Penemban. Ya, Badranaya. Niwang Sukmana Madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Paman Haryo Sengguni. Ayo ndadekake kagiat pakrira si Paman manira piji wonten ngajengan manira Paman Patih Plasa Jenar Paman Haryo Sengguni. Kawula nun kira anak Prabu sakalangkung Gorawalan panampinipun ing ngabdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitera caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu ing Ngastina nggih kawula nong kepareng kula cemadung dawuh nggih anak Prabu Paman basa sarengge kadibaran hanggone si Paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tuturake negari Ngastina Paman Patih Haryo Sengguni. Mula agi matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ning karempit Paman Plasa Jenar. Menawi Paduka miji bab tuturake ting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sesami Graden ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kunca Maduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nun Paman Plasa Jenar nggih ndadosaken suka marwata suta manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung kasekecakno anggen jengan dikulenggah madaning datu ya negari Ngastina Paman Plasa Jenar. Kawula nun inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ing ngabdi ing kepatihan namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ing ngabdi kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula tampi dawa sami-sami Paman Plasa Jenar kasekecakno anggen jengan dikulenggah Paman Patih Haryo Sengguni. Kasinggihan sabda Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih boten kirang prayogi piswanipun ing ngabdi ing kepatihan. Bawadana Bapa ing Sukalima sawetawis rawuh wonten negari Ngastina ingkang putra ngaturaken karaharjan tedhak Paduka wonten negari Ngastina Bapa Penemban Durna Bapa ing Sukalima. Astaka swala sila bertoba swalu gimbal semorante hawala kula nuwun inggih nggih tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima mangya widodane skala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih anak Prabu Duryudana
Bapa Prabanduna kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasegecakno anggen jengandi kula enggah Bapa Praban kula nan sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Datrya Negaring Astina dinten sakmangke menika anak Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartomarmo prayoga nonggone si adileng ngadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarmo lho diweji sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayipun Kartomarmo dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Astina Kartomarmo tak tampa siratur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ora takno mring kadang ingsun kang padha gantung sibu kawula nok menapa sampun paduka dawuhaken bandhi kula candhi nggo jimbat sesembahan kula ingkang sinuwun Prabu Duryudana ing Astina Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Mandura rayi para ing Astina ngaturaken pasegahan Panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Upacara wayah tur jagat Yai sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Astina asung paseganipun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah mboten langkung ing Ngaraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Astina Koko Prabu kula tampi andhatosaken suka marwata suta salebeting manahipun ing Rayi Astina mboten langkung mugi kasegecakno anggen jengandika lenggah Yai Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Ngaraka ing Mandura malah sak mangke enggalo ing Ngaraka tumunten cemadung dawuh timbalanipun kadang kula Yai Prabu Astina sabab kaget raos sing manahipun ing Ngaraka dupi kula tampi timbalan paduka Yai Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi surasaning nawala sareng kula surasa jebul Yai Prabu ngersakaken sawanipun ing Ngaraka ing Mandura titik lenggan sak mangke menika kados kula gelak lampah kula daya-daya Prabu ing Negaring Astina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Ngaraka ing Mandura kejawi namung enggal tampi timbalanipun paduka Yai Prabu wonten menapa dene paduka hamiji dhateng sawanipun ing Ngaraka ing Mandura mongko saking petanganipun ing Ngaraka menika sanes pasewaken ingkang saben dinten dipun wontenaken wonten Negaring Astina ewadene paduka Yai Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun mbok menawi wonten pangandikan ingkang badhe paduka ngendikaken dhateng Ngaraka nadyan kula nampi kewajiban ingkang ngawrat mboten badhe swala waton menika dados srana lejar penggalih paduka Yai Prabu ing Astina mila Yai monggo kula aturi paring pangandikan samendang sampun ngantos wonten ing karempit ing Ngaraka nedya ngangulungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yai Prabu kadang ing Astina Yai Prabu Duryudana Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten Negaring Astina persasat raos sing manah kula kadidene lumamping wanci peteng kepapak obor sastra biar padang trawangan inggih namung paduka menawi ing saged tuwin kewawi damel padang raos sing manah kula krana anggen kula ngrawuhaken sengandika Kanjeng Koko Prabu menika babar pisan mboten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin Negaring Astina mboten kedatengan parang muka menika babar pisan mboten miwah kula mboten badhe ngrembak babakan para kawula minggahipun kedaton Negaring Astina lho nyuwun pangapunten paduka Yai Prabu mboten badhe ngrembak babakan kanalindran tuwin kedaton Negaring Astina nanging sabab menapa teka paduka dadak ngawontenaken pasewakan ing kados mekaten menika mestinipun paduka Yai Prabu saged nimbali dhateng Ngaraka ing Mandura sarana rembagan catur netra krana tumrap kula sedaya para wini sepuh kula keparengaken hangembat dhateng raos sing manah kula menapa ing paduka raosaken Yai Koko Prabu bebasan sampun pepes bayu kang tapis sawetawis dinten menika kula paribasan boten gadhahi kegiatan
tumlawung osi ing manah kula boten wonten margi ingkang kula angkah kejawi amung margining pejah Koko Prabu krana raos kula sampun boten gina kula gesang wonten ing Madyapada nadyan kula menika keceh brana pijes kula menika kagungan derajat pangkat kula menika Nalindra ingkang menang nempak bun-bunane wong sak praja Ngastina nanging ewa semanten kasugihan derajat pangkat menika boten wonten ginanipun pangraos kula sampun kepengin anguk-anguk dhateng lawanging pepati Yayi kula nyuwun pamunten menawi paring pangandikan menika ingkang sae jenyatanipun panjenengan menika nedheng lenggah siniwaka dipun midhangetaken sangganing para nayaka dipun midhangetaken sangganing para kawula mboten sae kedadosanipun menawi ngantos tumlawung penggalih paduka Nalindra menika wong kang sinudarsana dening para kawula nek ratune wae nandhang susah tanwandi menika mangke badhe nyempyok dhateng kawontranipun para kawula ingkang tentunipun ugi badhe ngraosaken sisah mila Yayi sampun ngantos paring dawuh ingkang mekaten tumunten kababarna menapa ta sababipun dening ngantos paduka Yayi Prabu kepareng paring dawuh ingkang mekaten mboten wonten margi ingkang jinangka kejawi namung margining pejah lho nyuwun pamunten menika wonten menapa Yayi menika wonten menapa sajakipun wigatos tumraping negari Ngastina Koko Prabu wonten dawuh panjenengan prisa piyambak paribasan separuning gesang kula menika sampun kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati separuh uripe Duryudana menika sampun kula paringaken dhateng Yayi Ratu Banowati tresna kula kaliyan Yayi Ratu Banowati menika ngungkuli dhateng gesang kula piyambak mila boten aneh menapa-napa ingkang dipun suwun dening Yayi Ratu Banowati tartemtu kula maringaken sampun malih wujuding brana pijes sampun malih wujuding brana prabeya menawi Yayi Ratu Banowati menika ngersakaken pejah gesang kula badhe kula caosaken waton dados pemareming Yayi Ratu Banowati lha iki kula ngertos lajeng nuwun sewu menapa wonten lampahan ingkang ngembet dhateng garwapun Yayi Ratu Banowati Koko Prabu wonten dawuh sampun wonten setunggal warsa menika utawi setunggal candra Yayi Ratu Banowati lagak lagu lagianipun beneh kalawan adat ingkang sampun lagak lagu lagianipun beneh kalawan adat ingkang sampun werdinipun anggenipun ladi dhateng kula sajaipun sampun boten lair batos anggenipun ladi dhateng Kang Rayi Duryudana sampun boten lair batos ketitik awis-awis Yayi Ratu Banowati munjuk atur dhateng Kang Rayi Duryudana pendak-pendak kula caketi wonten kemawon pawadanipun anggenipun badhe nilar pun Duryudana malah sampun mangambal-ambal makaping-kaping Yayi Ratu Banowati boten ngrencangi anggen kula kembul dahar Yayi Ratu Banowati pendak-pendak mapan wonten ing patenggan tumuli kula mapan Indra wonten sisihipun werna-werna mawon pawadanipun anggenipun nglungani dhateng Duryudana monggo menawi kula candhak astanipun semuradi ngipataken Koko Prabu sajaipun Yayi Ratu Banowati sampun kecalan katresnan kaliyan Kang Rahipun Duryudana Koko Prabu sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing jagat sampun wonten ginanipun kula mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha wonten ing jagat nadyan kula menika dados Nalindra nadyan kula menika kebegan brana pijes nanging menawi kula kecalan katresnanipun Yayi Ratu Banowati persasat wastra lungset wonten ing sampiran sarah mungging lautan urip kula sampun boten wonten ginanipun mila dinten samangke Koko Prabu menawi Yayi Ratu Banowati boten wangsul kados wingi uni katresnanipun kaliyan Duryudana kula aturi anuntun dhateng lampah kula pundi margi ingkang pantes anggen kula badhe nglampus diri nganyutuwuh nilar kamukten negari Ngastina Koko Prabu Baladewa siang pantara ratri hamung cipta pukulun om tan
Wanana liwan kaheksi mila katur kang domane rasa satra gengulun sumembah jagat masih saning putur wayah tur jagat wila dalah yai nuwun sewu kula ngertos kados menapa pangraosipun Madya Yai Prabu Duryudana jenyatanipun kula menika anak sekni piyambak bilih Yai Prabu menika ageng katresnanipun tumrap ingkang garepipun Yai Ratu Banowati nanging nuwun sewu wonten kalepatan ingkang sinandhang dening Yai Prabu Duryudana nanging boten magepokan karena lampahan ingkang sampun panjenengan pangendikaaken anggen paduka ngudar gagasan wonten ing madyaning pasewakan satemah kathah para nayaka punggawa miwah para kawula ingkang mangertosi dhateng penggalih paduka Yai Prabu ingkang mangertosi dhateng kawontenanipun Yai Prabu Duryudana kula nuwun sewu lenggir sampun kinten kula menika kumelancang krana boten pinimbalan kula wantun munjuk atur namung semanten kula ngleresaken dhateng panjenenganipun anak Prabu Mandura anggen paduka nggadahi perkawis kalian ingkang garwa menika kula nuwun sewu mboten satrepipun menawi lajeng dipun ngendikaken wonten ing madyan pasewakan kula nuwun sewu nggih menika perkawis kula warga mestinipun sakjawining negari Ngastina mboten kenging mangertos babagan perkawis menika nanging gandeng sampun kelajeng monggo reruwet renteng menika tumuli dipun udari sesarengan sakmangke sinten ingkang katimbalan supados munjuk atur dhateng ngersa paduka anak Prabu Ngastina Prabu wonten dawuh miturut pitanganipun paduka Kanjeng Prabu menapa Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan ingkang rayi Duryudana Yai nyuwun pamunten menawi saking pitanganipun ing Raka Mandura katresnanipun Yai Ratu Banowati menika boten badhe ical kaliyan paduka Yai Prabu Duryudana boten badhe krana kula nuwun sewu pengajabipun para wanita menika namung kamulyan ugi katentremaning lair lan batos mongko nyatanipun paduka Yai Prabu Duryudana menika benten kaliyan Nalindra sanesipun menawi paduka menika nuwun sewu nggadahi krentek garwa sak liyanipun Dewi Banowati tartemtu saged kasembadan jer panjenengan nggadahi wewenang tumraping Nalindra saged garwa mboten namung setunggal wanita ingkang minangka dados sisihan paduka Yai Prabu Ngastina namung kemawon jagat menika dados paseksen kasetyanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kelawan Yai Ratu Banowati panjenengan mboten nate tumindak ingkang mboten sae kelawan wanita sanes panjenengan menika mujudaken satunggiling tiyang ingkang setya bekti dhateng wanita inggih Koko Prabu marmanipun kula sampun prasetya jagat menika mboten badhe wonten wanita sanes kejawi namung Yai Ratu Banowati. Lah inggih menika lajeng menawi Yai Ratu Banowati nggadahi sloga ing kados mekaten menika kula nuwun sewu mesti kemawon mboten babagan perkawis anggen paduka sampun mboten tresna kaliyan Yai Ratu Banowati. Inggih Pamandarya wonten dawuh menapa ing kedah kula lampahi lan menapa syarat utawi jalaranipun dening Yai Ratu Banowati kados mekaten menika. Aduh nggih kula mboten wantun matur ngersa paduka anak Prabu Ngastina mangke ajri menawi kalepatan namung semanten monggo wonten ing mriki kathah para priyagung para pinisepuh ingkang langkung pana babagan panggulawenthahing kula warga kula kinten kula nuwun sewu lho kula warga pundi kemawon menika tertentu nate bendhek
nate kisruh, nate geger. Nanging sak jek jumlek kula menika gesang wonten ing alam padang dereng nate kula nyumurupi kula warga Sokalima menika padu menika dereng nate. Sami bentak sirah menika dereng nate. Mbok monggo kula nyuwun priksa dhateng ingkang bapa ing Sokalima. Kados pundi caranipun supados antawisipun kakung lan pawestri menika saged sayuk rukun tetunggalan. Mboten nate paben, mboten nate benthik menika caranipun kados pundi? Boduna. Wonten dawuh nggih. Kados pundi caranipun supados kula warga mriku sae. Yai Ratu Banowati saged wangsul kados wingi-uni. Kula nuwun sewu ingkang dawuh supados dangu ingkang Bapak ing Sokalima sinten nggih? Paman Patih Arya Sengkuni. Dik Patih, pripun? Mulya-mulyaning kula warga menika namung Sokalima sing ora tau padu. Nggih. Merga bojo kula jaran, nggih ngoten ta? Mboten ngoten, kula niki mung nyontokke kok. Nek upama bojo kula niku wong mesti ya sepatu saben dina. Wong kula ya ora ngerti artine benging-ing bojo kula. Bojo kula ya ora paham kata-kata kula. Oh nggih. Mila kula menika tentrem ayem. Nggih. Lah menika wonten pandangan dening sing anak Prabu Duryudana. Tingkah lampahipun nuwun sewu lagak laguyanipun Dewi Banowati beneh kelan adat saben. Kula nuwun sewu lho nggih. Kula ngrumini pangandika Paduka mboten dados menapa. Kakang Premban, piye? Etungane piye lan miturut penemune Kakang Durna kepiye? Luwih-luwih saka paningal batinmu kepiye? Ah, gondhok bleguduk sualu gembol semerante hawala. Nuwun sewu nggih. Congkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis. Inggih. Congkraing Balai Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis langkung. Menawi congkraing Balai Wisma menika dipun sababaken anggenipun ingkang garwa pun Dewi Banowati menika nggadahi sloga ingkang benten. Kula nuwun sewu menika saged dipun netang. Dipun netang kados pundi? Setunggal. Menika ugi saged nyebataken bilih ingkang garwa menika kula nuwun sewu sampun koncatan katresnan. Sampun kocatan katresnan. Inggih. Angka kalih. Wonten pangandika Paduka ingkang damel kogel kagelan penggalipun ingkang garwa. Wekasan ingkang garwa menika mutung. Caranipun kawula menika mutung penggalihipun. Lajeng boten purun paring pangandikan dhateng Paduka anak Prabu Duryudana, boten purun matur kersanipun anak Prabu Duryudana. Saben dinten namung kendelan kemawon niku janjanipun miturut ingkang Bapak Sokalima menika namung manahipun anggenipun kagol kogelan. Inggih. Kula mboten nate damel kagol kogelan. Manahipun Yai Ratu Banowati menapa ingkang dipun suwun tarpuntu kula paringaken. Leres jar panjenengan menika Nalindra ing mboten kekirangan menapa kemawon. Wonten ingkang angka 3 kula nuwun sewu menika radi sakral. Radi sakral. Rada sakral piye Kakang Dono? Panjenengan sampun mboten saged maringi jatining pemarem dhateng Dewi Banowati satemah ingkang garwa menika kagol. Ingkang garwa menika mangkel manahipun krana pendak-pendak nuwun sewu panjenengan dipun kanthi sumados karonsih satataning jalma priya lan wanita panjenengan saged mboten saged maringaken jatining pemarem dhateng garwa pun Dewi Banowati. Mbok sing cetha wae Kang. Apa tegese ngono kok jatining pemarem kuwi kersane piye? Oh, Dik Patih kowe iki kudu nganggo basa sing kaya ngene iki nek dicethake ndak ora apik kedadeane. Ngono ya. Heeh. Tegese jatining pemarem kuwi. Ngene lho Dik Patih. Piye ya? Durung tekan gone wis ngerem. Lah. Iki perkara kula warga ora perkara wong nunggang kendaraan. Lah ora dong tenan ta kowe iki wis pancen angel banget. Patih SDM rendah ki pancen kaya ngene tak omongi ya. Kepiye ya? Bawa Dono Prasaja ki mawon sampun ngantos dipun simpen menika tiyang utawi sampun ngancik yuswanipun sedayanipun. Nggih. Sekedap badhe kula padosaken ukara ingkang sanyatanipun menika mangke mboten badhe damel kaget menggalipun para sepuh. Nggih, kados pundi? Ah menika ngaten. Ngibaratipun
Tiyang nite kendaraan menika dereng ngantos dumugi papanipun menika sampun mlepek. Businipun sampun boten mletik. Lah menika ateges damel cuwa penggalipun Dewi Banowati. Ah, cuwa ingkang kados mekaten niki menika saged dipun selaki ternyatanipun nuwun sewu tiyang mangun Bale Wisma menika ugi mboten kok babakan perkawis lahir tok, nanging perkawis batin ugi kedah dipun cekapi jer menika dawuhipun ingkang Maha Kawasa. Yen perkara lahir dicukupi ning batin ora dicukupi menika ugi mboten sae kedadosanipun. Semanten ugi iso nyukupi batin ning lahir ora tau nyukupi menika ya ora apik kedadeane. Batin iso nyukupi lahir ora menehi apa-apa. Njolak njaluk ning ora tau blonjo apa-apa menika ugi mboten sae tumraping ingkang Maha Kawasa. Mergi nuwun sewu tumraping ngapercaya menapa kemawon tiyang nambut Bale Wisma menika kedah saged nyukupi lahir ya batin. Menawi salah setunggal menika mboten saged nyekapi menika mboten sae kedadosanipun. Kula kinten malah kula ingkang adreng tinimbang Yai Ratu Banowati. Ngaten nggih? Inggih. Kok saged adreng? Jamunipun menapa nggih? Lah malah takon jamu. Ngandani kok takon jam. Boduna. Mboten jamu. Sampeyan ampun sembrono. Niki magepokan kalian penggalipun Yai Prabu Duryudana. Lah inggih menika ingkang angka sekawan nuwun sewu. Mboten nampa kula badhe ngajri-ajri penggalih paduka menika mboten. Tuwun kula mboten badhe mbeta penggalih paduka menika mboten. Piyai putri ingkang sipatipun ngados mekaten menika janjanipun sampun nggadahi tuwuh rasa tresna kalian priya sanes. Lah menika jagat dewa batur Yai Ratu Banowati dereng nate medal saing kedatun. Lajeng priya sanes menika sinten? Menika namung ukuranipun utawi wetangan kok, Nger. Lan kula pitados Dewi Banowati mboten badhe tresna kalian priya sanes. Sinten ingkang badhe nyekapi kados paduka nyekapi dhateng garwa Dewi Banowati. Tentu kemawon mboten wonten jagat menika mboten wonten. Najan ming adol bagus ning nek ora iso nyukupi laire kawan kalian panjenengan. Inggih. Nanging nuwun sewu ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna kalian priya sanes menika wonten. Wontenipun kados pundi setunggal mboten nate purun cecaketan kaliyan garwanipun ingkang kakung menika ciri gethekipun wanita ingkang sampun tresna dhateng priya sanes tegelipun sampun ketukuran rasa tresna karo wong lanang liya menika tegesipun sing wedok ki ora tau gelem caket karo sing lanang pendak-pendak dicaketi mesti lunga inggih angka kalih nek arep turu mesti ketap-ketip mboten tumuli tilem nanging namung ngumbara angen-angenipun menika ingkang saged dipun wastani wanita ingkang sampun tresna kaliyan priya liya. Ah, ingkang angka 3 menika saged langkung cetha piyambakipun munggulaken priya sanes wonten ngajenganipun garwanipun. Upamanipun ingkang priya menika senopati. Tumunten Dewi Banowati matur kang paduka anak Prabu Duryudana. Sinuwun bilih si A menika kasektenipun linangkung, si A menika kewajibanipun kasatriyan dipun tetepi, si A menika ngantos wangsul wangsul. Tegesipun ingkang garwa menika sampun gadahi raos tresna kaliyan ingkang dipun sebat menika kala wau. Mekaten. Inggih. Mila, Nger, perkawis menika monggo dipun taliti ingkang langkung permati. Menawi ingkang garwa gadahi sloga ing kados mekaten, paduka kedah samapta ing gati, sawega ing diri. Toto ngadepi dhateng kawontenan ingkang saknyatanipun, Nger, anak Prabu Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca, sigra ngraken awang sesangga. Nalindra Mbekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya Kordakura kagiri-giri Prananggana magawe gelari rawang-wang Prananggana magawe gelari rawang-wang dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasaru pelajaripun Bantaman Negaring Sedina
ingkang wantun minggah madaning Datraya miyak kang samya semaya dadosaken geger kanca njaluk dalan. Geger gawe kaget sangyaning para kang padha lenggah eneng apa kowe Maturaja gawe kaget ndak sawang kowe mbaning tansah leladi kelawan garwaku Yai Ratu Banowati sewu-sewu karepatan Ki Ageng Pangaksama sinuwun tadah wadana ingkang kathah ngantos mengkis-mengkis anggen kula mlajar saking Taman Negari Ngastina dumugi kedaton ing Ngastina namung badhe munjuk atur biar matur apa ana lelakon apa ing magepokan kelawan garwaku Yai Ratu Banowati kados menapa kageting manah kula sareng kula leladi kalian Dewi Banowati nalika semanten pancen Dewi Banowati menika slaganipun benten kalan adat ingkang sampun mboten nate manjing taman nanging malah dangu-dangu anggenipun manjing wonten ing patenggan mboten nate medal saking patenggan nalika semanten kula badhe cecawis unjukan wonten ing patengganipun Dewi Banowati nuwun sewu sinuwun kedadak kula sumerep glibetipun Piyai Kakung ingkang glinding saking peturon tumuli manjing wonten ing sak ngandhaping patenggan sinuwun lanang apa wedok nuwun sewu blegeripun jaler jagat Dewa Bathul Bawa Prabu Baladewa napa sing dingendikake Bapak Durna kababar dadi kasunyatan Banowati garwaku wong ayu ora ngira babar pisan jebul lepeh gedhamu kowe nyinggahke wong lanang ning Taman Negara Ngastina Bawa Prabu Baladewa Yayi lenggah prayogi kula ngebati nyekel malingipun Yayi iya ayo iya ana wong tenguk barang kok disampar kapokmu kapan wong ki nek senengane nibake perkara karo wong liya ya wis kaya ngono kuwi iya kaget aku nganti kelengkangan ketune goleki lho tiba nendi ya nganti coplok ketune barang ora nggih jagat Dewa Bathul Durna oh kula wonten dawuh nger napa sing mangsa merepi lumantar paningal batin kababar kawursita oh lole kula nuwun sewu sampun ngantos gerah penggalipun langkung rumiyin mbok menawi menika namung ngabdi saking Negari Ngastina ingkang resik patengganipun ingkang garwa ingkang ngemban menika dipun dangu menapa tepang kalian priya ingkang mapan wonten ing patenggan mban wonten dawuh apa kowe tepung mbok menawa monggo peranganing abdi Negara Ngastina mboten abdi Negari Ngastina menika menawi sowan sedaya mawi peranaan tuwin mawi jarik menika priyanipun mawi training kok sinuwun nganggo training nggih Durna wonten dawuh nggih training menika menapa training menika celana panjang ingkang kagem olahraga utawi ngolahaken raga supados jiwa yang sehat terdapat jiwa yang kuat wis ngawur-awuran tenan to jiwa yang sehat terdapat jiwa dengkulmu atos yen ngono wong lanang liya kasinggihan mekaten jagat Dewa Bathara piye uripku bawa Durna gesang kula kados pundi lole sabar ger sabar sampeyan malah do tenguk-tenguk teng mriki ora budidaya niliki taman kados pundi wujude maling sing wani gebang kalian bojo kula Banowati Kakang Duraja meneng wae